Tuwa Baladewa karo Tuwa Petruk karo Baladewa. Syukur kewalik. Kula niku saking pundi-pundi iso kok. Iki piye iki gelut cara ngene iki? Gelut cara desa ngene iki, Mas. Wah edan apa? Wah Petruk aku reget kabeh. Mengko adus bareng karo aku. Sik iki kleru alamate. Kok kleru? Ha iki kok malah tekan paut. Sekap sekrep. Niwang Sukmana mati nulwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubathara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya Praja ing Dwarawati. Kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu. Jagat wasisaning Ubathara. Yai Prabu iya. Tansah pinanganing kawidadaning ring Sambikala. Praptanipun Kakang ana ing negara ing Dwarawati tansah manggiya Basuki Praptaku. Aku ngaturake salam taklimku wae katur Yai Kresna. Inggih kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecatno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya Yai Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang dina samengko ning praja ing Dwarawati. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ingkang rayi ngarep rujipun Setyaki. Kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki yo. Ndak tampa siadi ngabekti karepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana. Kabundi ngejimat paripin dayan ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Ya Yayi. Wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang dina samengko ning praja ing Dwarawati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk diweji ing Mandura. Kakang Pati Udawa sembahmu tak tampa tiba padha-padha. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kanjeng diweji ing Mandura. Kakang Pati Udawa iya. Ora kurang kepenak praptaku ning negara Dwarawati dina samengko iki Kakang Pati Udawa. Koko Prabu akarya kagiat raos sing manahipun ingkang raying Dwarawati inggih krana rawuh paduka ingkang boten cocok ingkang saderengipun menawi badhe wonten pangandikan ingkang badhe kaparingaken dhateng ingkang raying Dwarawati saestu kula ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti dhateng sabda tuma paduka Kanjeng Koko Prabu menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin para nayaka lan punggawa kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang raying Dwarawati Koko Prabu Mandura. Yai Kresna kula wonten pangandika ing ngadhawuh wale-wale apa Yayi prambaku ning negara Dwarawati iki sepisan tilik marang karajaning Yai Prabu Dwarawati sak kulawarga dene tungkap angka 2 kowe tak kabari ya Yayi yen wis ana 3 sasi iki 3 candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngrawuhake para pinter para brahmana winasih wasugata supaya nambak rengkaning raja parandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Yayi mangsa kala pun Kakang nyuwun ngersaning Bathara ingkang karya jagat nampi sasmita ingkang dumeleng ing Karna. Dene sasmita mau ora kejaba mung negara Mandura bisa maluya nirmala temah jati temah mulya. Yen to negara mau tinumbalan nganggo pusaka Indrawati ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula Kresna pratanipun Kakang ana negara ing Dwarawati iki sayekti mung kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Paring ana ngampil tumrapun Kakang bakal dadi tumbal wadaling praja ing Mandura. Yen pancen Yai Kresna njaluk pitukon apa? Siadi ngendika karo mun Kakang yen njaluk dijoli apa? Siadi ngendika pun Kakang ora bakal wegah mesti pun Kakang bakal jembadani. Mula ya Di tak jaluk kanthi banget dina samengko Siadi keparenga ing mengko maringi ngampil wujuding pustaka utawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kinarya tumbal wadaling raja. Koko Prabu Yai Kresna piye?
nembe kemawon maduka paring dawuh estunipun kula nglempahaken para priyagung negari Ndarawati menika sababipun inggih krana kodheng raos sing manahipun ingkang rayi Ndarawati. Lho, sebabe tak kongkon Ndarawati ora ana apa-apa. Lah kok penggaling Siadi ngendikake kodheng penggaling kuwi menggali babagan perkara apa? Inggih. Sawetawis nampi kekabaran saking prajurit utawi juru telik saking negari Ngamarta bilih para kadang-kadang kula para Pandhawa dinten sakmangke ical tanpa lari. Monggo mboten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Koko Prabu, gandeng kula menika kalebet pujangganipun para Pandhawa. Kula menika suwing para kadang Pandhawa. Menawi kantos para Pandhawa ing mangke mboten pinanggih lan mboten sagedipun panggihaken wonten pundi papan lenggahipun para Pandhawa menapa kelampan ingkang rayi Ndarawati badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami kula mboten saged ngayomi dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu. Lho, Pandhawa ilang inggih mekaten Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat iki kaya ora pangling Panakawan Petruk ingkang sowan. Padha raja sapraptamu Panakawan. Meninggih sinuwun. Tansah pinanganing kawidadaran ing sambi kula sowan kula tebi saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula sinuwun Prabu Ndarawati. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paribeh. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Ndara Baladewa. Iya. Iya wilujeng Den, bekti kula kunjuk Ndara. Iya, pangestuku tampanana. Lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk Padararja. Ndara Setyaki. Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya, pangestuku tampanana. Lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat Petruk Padararja Truk. Ndara Patih Udawa. Iya. Wilujeng Den, Ndara Patih, bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk pangestuku tampanana. Lho nggih sanget angin kawula ndadosaken jimat Petruk kantong bolong dalem sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan yen pancen saka karepmu dhewe kowe matur ana parigawe apa lan duwe penjaluk apa nanging yen pancen kowe diutus karo bapakmu wigatine apa luwih-luwih yen diutus syukur-syukur bagi kowe ngerti menyang endi papan pernahing para Pandhawa lan kowe diutus dening para Pandhawa matura Petruk kahanane kepiye? Kula nggih mireng nek Pandhawa niku ical. Kula nggih krungu kula ya wis iso nggagapi nek Pandhawa niku mboten teng lenggah teng negari Ngamarta. Kula pun krungu, bapak ya wis krungu, Gareng ya wis mireng, Bagong ya wis mireng. Kabeh pun krungu kabeh kabar nek Pandhawa lunga. Mengkono Petruk nggih. Lah apa sowanmu iki ning sambung rapete karo Pandhawa nggone lunga? Oh mboten, mboten. Mboten babar blas mboten. Mboten wonten sambung rapete kali Pandhawa nggone kisah saking negari Ngamarta, murca saking negara Ngamarta niku mboten. Ning niki pikajengan kula piyambak. Karepmu dhewe nggih. Wigatine apa Petruk? Ngaten sinuwun. Kula niki wis puluhan taun mbok menawa wis pirang-pirang abad kula menika nderekke kakekne Semar. Kula melu Bapak Semar niku wis pirang-pirang abad. Monggo kula ngertos nek Bapak Semar niku jane ming wong tuwa sambungan. Tegese niku dudu wong tuwa kula sing saestu, dudu bapak kula sing saktenane. Kula mbiyen kelingan ning capet-capet wong jaman semono dereng enten menungsa urip ning alam donya sing enten bangsaning jin. Kula pun urip enten mriku. Kula eling-eling ya mesa ora ketemu kula ngeningke cipta, kula mantengke pangesti kula ya ora ketemu bapak kula niku sapa, terus sakniki lenggahe teng pundi, apa pun boten nonton apa tesih urip. Niku mbeda kula saben bengi ora iso turu, mangan ora enak, turu ora jenak. Sing kula pikir ming bapak kula. Lah, kula nalika semanten bareng esuk terus kula mikir Nalindra sing pinter menika namung sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mergi jagat menika sing agem jejuluk Sri Bathara menika namung panjenengan. Tegese panjenengan menika titising Sanghyang Bathara Wisnu, lantip panggraitane wasis keclaping cipta. Lah sowan kula mriki niki mengajeng takon kalih sampeyan. Nek sampeyan ngerti mangkandhake kula tak golekane dhewe ora arep njaluk biaya sampeyan.
kula golekane dhewe teng pundi bapak kula ning cetha alamate teng pundi terus jalan napa mengke kula golekane dhewe ning nek panjenengan mboten ngertos wiwit dina niki Petruk ora percaya nek Kresna titis Wisnu pun ngoten mawon atur kula gek ndang diwangsuli niki ora kaya wayangan sewengi niki ming sedhela cekat-ceket tas-tes ngoten mawon Petruk dalem yen kowe arep nesu karo aku nesu wae aja ora mungkin dene niku juragan kok kula nesu iso kula ya ming matur apa anane ngenten niki lah mbok tok mateni aku ora ngerti pripun tok pateni aku ora ngerti tok bedhao dadaku mbok tonton atiku aku ora ngerti bapakmu menyang endi bapakmu sing sak tenane iki sapa sak ngertiku bapakmu ki ya Semar kuwi odu sanes Semar niku bapak sambungan bapak kula niku mbiyen kula capet-capet niku kelingan rupane niku kelingan ning jenenge niku ora ngerti lah sing kebangetan kowe ngatasi bapakmu kok kowe ora ngerti jenenge ha wis suwe kok wis pirang-pirang abad nek taunan we nek lali we iso diskono disalahke niku wis pirang-pirang abad jaman jagat dereng enten wong kula wis urip karo bapak niku wis urip lah niku lho masalahe teng mriku niku terus kula ajeng takon karo sapa nek titis Wisnu kula takoni ora weruh ora ngerti panjenengan mbok kaca paisan Ndara kaca paisan niku pusaka sing iso ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing wis kelakon monggo panjenengan mboten prisa iso ngerti nggo nonton masa lalu coba ditonton kaca paisan Petruk nggih pun nggih digarke tangane biak ngoten ditonton bapak kula sinten mangrapal mantrame Petruk nun yen aku mbok kongkon supaya nonton kaca paisan sak temene sago-sago wae nanging iki penggaleku ragi ribet lho sebabe siji Pandhawa murca loro Koko Prabu rawuh telune kowe njaluk pambiyantu kon nuduhke bapakmu oh nggih lah Pandhawa murca pun jelas Sinuwun Mandura rawuh arep nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagem dinggo tumbal wadaling Praja Mandura merga Mandura ketaman pegebluk Petruk oh dadi sampeyan lira iso mikir perkara lira iso menggalih perkara bapak kula niki perkara menggalihaken Ndara Baladewa mriki merga kepengin njaluk Sekar Cangkok Wijaya Mulya iya mengkono Petruk mangke riyen Ndara dipenggalih lho arepa menika ingkang ngraka arepa menika kadang sampeyan piyambak ning nuwun sewu sakniki niku akeh wong apus-apus sakniki ku akeh wong sulapan akeh wong ngapusi akeh wong gawe-gawe sing tundhone mung golek menange dhewe utawa kepentingane dhewe niku kula Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ampun ngantos pisah kaliyan panjenengan niku panguripane wong sing tekaning pati mongko durung winanci nek pisah karo panjenengan lho nyemelangi lho pusaka kok dikek-kekke tur nek dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem nek dipendhem niku ora bakal bisa bali nek cara kula Sinuwun Mandura diwangsuli mawon kon golek tumbal ndas kebo napa ndas wedhus ampun Sekar Cangkok Wijaya Mulya nek Sekar Cangkok Wijaya Mulya dipendhem nek wonten Nayaka Ndarawati napa Nayaka Ngamarta sing seda mongko durung winanci sampeyan arep uripe nganggo napa nganggo saklar apa mboten urip niki wong dudu listrik ngoten dadi panjenengan kudu ngati-ati nek maring pustaka Jawa Slimasada anu Sekar Cangkok Wijaya Mulya kudu ngati-ati ngoten ampun gegabah ngoten ampun gegabah muni gegabah kok diantep-antepke lho ya men to yang senenge dhewe-dhewe ampun gegabah mila kedah ngatos-atos sinuwun jajamun tabir kena tabduka yayasinipe netra kocak nondarandir hitupnya mangolon coko wadanan nirombranang kaya kembang warawari sinabeta merang segeteng
sinabeta mrang seketeng bal medal tahanane Petro Kantong Bolong ponokan Petro dalem ndara kowe ngrasani karo aku iya kowe ngrasani karo Nata Mandura Prabu Baladewa mboten kula mung ngaturke napa nontene kok nek jaman sakniki niku akeh wong ngapus-apus akeh wong ngapusi akeh wong gawe-gawe mung nggo kepentingane dhewe niku kathah mula kula mung ngemutaken Sinun Prabu Ndrawati ampun ngantos lajeng kesesa maringaken Sekar Cangkok Wijaya Mulya mengke mindak wonten menapa-menapanipun ya nek Mandura niku pancen ana pegebluk lha nek boten saenipun dipun priksani rumiyin Mandura niku napa pancen enten pegebluk napa boten nek boten nonton ya aja nganti Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku uwal saking negari Ndrawati nek pancen ana ya diparingi ngampil wong negari Mandura menika kelebet kadang werdanipun negari Ndrawati yen ngono kowe ora percaya karo Baladewa iya kowe ora percaya karo Baladewa? Percaya. Sing ngomong mboten percaya niku sinten? Niki alon-alon mawon penak-penakan mawon lho. Santai mawon to. Wit pawon tekan sakniki men duar-duar niki dienggo sak kepenake mawon. Ngoten lho. Slow rasa dienggo sepaneng. Aku dudu Ponokawan, ucapmu aku ora weruh. Lah, nek ngoten niku tegese sampeyan ora merakyat. Ora iso merakyat, ora iso nampa ature wong cilik kaya kula niku tegese ora apik. Wose aku ora trima perkara kowe ngembe karo Baladewa. Kowe ngarani Baladewa kuwi bakal gawe-gawe perkara iki. Wah nek mboten trima ajeng napa? Lho, kowe wani karo aku. Kowe lah. Tuwa aku Mas karo sampean. Tuwa Baladewa karo tuwa Petruk karo Baladewa. Syukur kewalik. Kula niku saking pundi-pundi iso kok. Wis dileke kuwalike nekat kok kula niku. Kuwalik ya ben, aku yang ngono kok. Rupangsaku. Kowe ngono kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu tuwa Petruk wani Baladewa. Lho piye? Yen wani karo aku metu njaba. Ayo ajeng nejak pripun kula ladeni. Iblis larat ora metu njaba gleten nego legane ngatu barat. Ayo iya. Setyaki wonten dawuh kanan kaya mengkene mau kriwikan dadi grojogan Setyaki nggih kedahipun padukuhan Koko Prabu saged damel tentrem kawontenanipun Koko Prabu Mandura tuwin Petruk Kantong Bolong iya nanging kowe tak blakani sejatine rasaku kok padha karo Petruk raosipun sami kalian Petruk kados pundi aku kok kaya ora pati percaya karo ngendikaning Koko Prabu Mandura lenggahe wae aku wis ora percaya mongko tak titi priksa Koko Prabu kuwi nek tindak mesti nitih titian Mandura Kyai Puspadenta iki ora ana mongko Patih Mandura ya ora dikanthi lah kuwi ngendadekake rasaku ora kepenak rasaku cubriya Setyaki mraikaten menapa dipun idinaken kula ngelabrak Koko Prabu Mandura wis aja kowe ora usah melu-melu perkara iki men dirampungi Petruk menawa Petruk saged ngrampungaken perkawis menika percaya Petruk kae nadyan derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging Petruk kae klebu titah ingkang ndugal kewarisan nggih ngestaken dawuh kowe wae metu njaba tatanan para wadyabala lan para kawula aja nganti kesempyok ing aratan ngestaken dawuh Kakang Patih Udawa wonten timbalan budhana kang padha sebeng sun kundur ngedatun nuwun ngestaken dawuh sinuwun ya wis ora ana dawuh maneh Kakang Patih Udawa nuwun parmadal pasilan tambahi pangestu wah edan kowe Petruk kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Janjane kula mboten ajeng wani ning gandeng sampeyan nantang karo kula wong Petruk niku wong getapan. Petruk niku wong gampang emosi. Kula niku aja kok ditantang dilirik wong kula niku kula jotos wong niku tenan. Dadi nek sampeyan nantang karo kula wis ora wedi karo wong, yakin mbok. Sampeyan ajeng ngetokke negara alu nggon nganggo beras mangtoki kabeh kula mboten ajeng wedi karo sampeyan. Belo piye nek kanane kaya ngene iki kok. Ayo sampeyan nggawa Wadyabala Mandura pinten cacahe ken ngeroyok karo Petruk. Nek pancen sampeyan nggawa Praguta Patih sampe sing mandel-ndelke sing cengengas-cengenges nika mangkon ngeroyok Petruk. Kula ora wedi karo Praguta, kula ora wedi karo sapa-sapa. Sampeyan mang nitih Gajah Kyai Puspadenta. Ayo. Kula ora wedi karo sampeyan. Wah, yen wis pancen wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ora mingat aku mentala karo kowe Petruk. Nggih, nek ajeng gojek kalih kula nggih, kula ladosi sinuwun.
Sinuwun Mandura. Len obrok aku kok mempenge ora jamak. Len jotos aku ya tenanan nek ora endo, modar tenan aku. Ya, tak kira nek Gojek jebul tenanan sampean. Weh, lah nuwun sewu nek kula nranyak karo sampean. Ning nek sampean kalah ampun wirang kalih Petruk lho sampean sinuwun. Ora apa-apa. Mati kowe, ora apa-apa. Iya. Ha. Iya. Iya. Ae gulung kowe. Musuh kowe ngene iki nek gelut ora model arep-arepan ayo. Tangan iki. Petro edan piye pokoke gelut karo aku yo ngene. Iki piye iki gelut cara ngene iki? Gelut cara desa ngene iki, Mas. Wah, edan apa? Wah, Petro aku reget kabeh. Mengko adus bareng karo aku. Wah, aja edan piye? Aduh iki kok digulung-gulung. Nek gelut karo ponakan ngenten iki ora model gelut yo bedani dhewe wau wis do apik-apik kok niki gelute ngenten iki. Niki gelut niku gampang tur meriah ngenten iki. Lho, gitu. Wah, edan ora kesel tur payu. Iya. Oh, edan Petro, edan apa ya? Mati aku. Wah. Wah. Dan gulung dening Lora Petruk kantong bolong. Nata Mandura Prabu Baladewa datan saged glawat. Nalika semanten datan geseh ciptaning Petruk kantong bola bilih menika sanes Nata Mandura. Ndara dasih penggaling Lora Petruk kantong bolong saya suwe saya ilang. Wujuding Nata Mandura den gulung wonten ing siti. Ical wujuding Nata Mandura nenggih perjineman dandang mangkore dedya kala Jaramaya. Kok mati aku. Wah, iya. Aneh. Sinuwun Mandura tak gulung neng lemah nganti bleduk tok. Lah kok ilang wujude Nata Mandura kok dadi gendruwo ya. Mak wah ngono kaget aku. Ha ning kene ora tak cekel, tak aturke Sinuwun Darawati ora ngerti sapa sing arep nyidra Sekar Cangkok Wijayamulya. Canjak dadi apa kowe? Waduh, ayo, waduh, Den, mriki Den, Dara, mriki Den. Sambat kowe, Den, mriki. Baturi pangananmu batang apa piye? Ya ngapunten. Mboten ngerti nek panjenengan teng riku kok ya. Kula bengok-bengok sakayange. Iki apa Petruk? Lah kok tok gulung nganti kaya ngene iki? Lah niki Mang Mrisani. Niki nek mboten nonton kula Darawati hancur. Menane. Mula kudu ana penghargaan tumrap kula. Arep kula niku ming batur Gedhi Bal 17 sok-sok Petruk sowan niku sok nyelametke kahanan.
Coba nek wau Sekar Cangka Wijaya mang paringke Sinun Prabu Ndarawati. Anu, Mandura. Napa mboten geger? Iya, Petruk. Iya ora. Aduh. Aduh, mati aku. Jaramaya iki. Ah, inggih sinuwun. Aduh. Tok kapake, Petruk. Oh, iki jan tumbak cucukan kok iki. Ora ana wong apa-apa kok udah aduh. Jaramaya kok. Inggih. Ngopo kowe dadi Ratu Mandura? Nyuwun pangapunten. Sekawit kula. Aduh. Kowe iki ngopo? Petruk kowe iki ngopo? Wo lah iki tenan iki nek ana nganti aku disukani Ndarawati tak ajar. Aku kira ngopo-ngopo kok. Aduh aja digiyel-giyel. Wo kelingguhan ki apa? Ora krasa tak kira krikil ki tak ngonok-ngonokke. Aduh. Ayo ora sengaja kok ya. Ya njuk ngapura kok ya. Mulane kok kaya ancik-ancik krikil. Anggere tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Iki apa to iki aku? Wah, cilaka. Jaramaya inggih. Ngopo kowe tekan negara Ndarawati? Namung badhe damel cintrakanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Sapa sing dawuh? Pandya Betari Durga. Ana sambung rapete apa lah kok kowe gawe cintrakaku, aku luput apa lan kleru piye? Ayo jujur. Inggih. Jujur. Wah idane engko. Wah aja Tru, aja. Aja Tru yakin lara tenan Tru. Sumpah lara tenan yakin. Ora mung nang kono tok tekan weteng barang lho Tru. Wong anggere ora jujur kula idake. Idak apane? Sampeyan mboten sak ngerti. Sing penting niki lara to. Iya, tenang mawon, musuh kula santai mawon. Nggih, wonten sambung rapetipun karo apa? Kaliyan icalipun para Pandhawa. Lah, Pandhawa nendi? Pandhawa dipun pikut Bathara Kala dipun kunjara wonten ing wana Krendayana. Mboten saged nglawat Pandhawa angel dipun pejahi mila lajeng kula dipun tutus supados mejahi Sinuwun Prabu Ndarawati sarana nyuwun ngambil Sekar Cangka Wijaya Mulya. Menawi Wijaya Mulya saged kula rebat panjenengan saged gampil dipun sedani. Oh ngono to? Nggih. Dadi Pandhawa dikunjara dening Bathara Kala. Kasinggihan mekaten. Ya wis, kowe tak luwari, bali yo. Kula dipun paringi pangapunten. Tak wenehi pangapura kowe bali yo. Non ngestahaken dawuh. Wis kono bali. Nggih. Wis bali kono? Iya, Petruk. Aku waduh. Nggo mlaku lara tenan. Oh ya aneh-aneh to, Tru. Tok kapake to, Petruk. Mboten kula namak-namak, ora sengaja kok kula. Ora sengaja sumpah yakin kula mboten duwe niat nglarani karo wong liya niku mboten niat. Ming tak kira krikil. Oh, kuwi to. Lah kene ngerti. Kok oh kuwi ora. Lah kuwi lara tenan. Lah nggih. Lah kok malah sampean kok ya gagas lara tenan ora. Iya peng nggih. Lah niki niki pun Padang kanan negara Ndarawati kula tak takon. Pun panjenengan pun Padang to penggalih, mesti iso menggalih babakan bapak kula niku sapa lan sinten. Janjane sing kurang gawean ki kowe. Lho kok kula. Lah wong laire Petruk karo Kresna kuwi dhisik Petruk kok kowe takon bapakmu karo Kresna. Kowe iki rak duwe kakang luwih tuwa karo kowe to? Jenenge Gareng to. Mesine luwih ngerti Gareng perkara bapakmu tinimbang Kresna. Lah kok dadak tekan negara Ndarawati kok ora takon Gareng. Ya Petruk to iki. Kok ya ora tekan kono sithik aku ya ngopo tekan Ndarawati iki mau lho. Kaya lagi maceng nek aku iki kakang Gareng. Lah iya. Nek Gareng mboten ngerti. Lho, kudune Gareng ngerti, nek ora ngerti lah kowe wajib nesu karo Gareng. Oh nggih, siap. Reng, bapak nendi? Ora ngerti, Truk.
Yes. Wonten mawon nggih. Iya saiki nek ora ngono ora rampung. Oke iya. Ngono wae. Matur suwun jinuwun. Gandeng sampun terwaca pareng kula nyuwun pamit. Iya sing ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Matur sembah nuwun. Nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Petruk ngono nggih. Nek mboten gareng mboten ramu-ramu perkarane nggih sinuwun. Iya. Lah nggih. Kula kok ya dadak tekan Ndorowati niku ngopo ngono lho. Wong ya ndek kakang jenenge gareng kok dadak tekan iki niku lho. Ra kurang gawean to jenenge. Iya lah nggih. Lah ngaten kula nyuwun pamit jinuwun. Iya Petruk sing ati-ati lho nggih. Sampun nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Petruk lho nggih. Sembah nuwun. Kok ya ora kali-kali di kakang gareng to ya. Dadak tekan kene iki ya ngopo ngono lho. Wong gareng iki luwih tuwa tinimbang aku kok. Ya, lho kok iya. Anu nggih. Iya. Lah nggih. Mau nek ndone gareng malah rampung mau-mau. Lah rak ngono, lah rak nggih. Nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ono kan Petruk. Lah nggih. Ning nek gareng kula takoni mboten jujur pripun? Ya sakarepmu. Wah, tak tonyo gareng nek kanthi ora jujur. Pun ngaten mawon ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Iya Petruk nggih. Nyuwun pamit nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Duga digawa. Ngati-ati aja keri. Oh nggih. Pun mungkin nek keri kula balenane. Nyuwun pamit jinuwun. Iya Petruk nggih. Nek mboten garek sing rampung iki ora rampung-rampung pekan. Kowe iki ngopo to kowe iki? Aku ki lek nyangoni pangestu wis tenanan kok. Bolan baleni. Mbaya sithik-sithik kok. Mbok ora gagas cangkeme Petruk garing ket mau lho. Petruk kowe ngelak to? Nyang iki tampan ngono. Dienggo jajan ning dalan ngono lho. Juragan kok. Oh. Aku ora duwe. Woh, pahit iki. Wah, wis cilaka ming glelenge tok. Ming lincah-linci ning gamelan tok. Lah ono apa-apane. Nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kan Petruk. Wasaning Bathara. Wae lah dal. Ing antase mung derajate ana kawan wae lah kok iso buka wiwara lakoning para Pandhawa ingkang kinunjara dening Bathara Kala ing alas Krendayana. Ya. Dadi tanggunganing Nata Ndarawati. Yayaji, Werkudara, Arjuna kembar pun kakang ngeprapta ning kono Krendayana. Aja wedi kangelan pun kakang bakal sak biyantu arang sira Yayi. Kabeh ingkang kinunjara dening Bathara Kala Yayi. Mulane kok pitike jago padha tarung prenjake do ganter-ganter adik Kang mbora bedan-bedani Kang ngono biasane Petruk ono kok adik lah ya anut nuting jaman kelakone kene Mas nih matur nuwun ngopo reng ora kok tiba oh ngapae kok iki ra urung pancine gara-gara ta, Truk? Kok kowe ngampiri aku? Ora ngampiri penyen tak perlokke aku sowan nang ngersane Mas Gareng. Heeh, piye? Ana apa? Ngutak-utang mesti ta? Ora Kang, ora. Biasane nek tekone nyermumuh ngono kuwi. Siji wong njaluk kekawelasan anggere tekone brangkangan ngono kuwi wis ketok. Iya, ya aku ngrumasani nek Kakang ki luwih cukup tinimbang aku. Ha iya, to ra cukupku ya tak nggo nganu Pak Tok, ngayomi adik-adikku kok. Ha iya. Nek kowe butuh apa-apa, omongo. Ya ra? Kok sepi Mbak Yu nendi? Asah-asah kae mau nang sumur, mungkin ya kecemplung sumur mbak semen. Mbak Yu cemplung sumur kok. Wis ora apa-apa, karang kecemplung sumur ping 3 iki lho, Truk. Wah to. Heeh. Wo. Aku ki ya ora ngerti tak goleki nang ndi kok ora ketemu ki bareng tak timba ki cemantel ning timba. Isih urip. Wo. Ping 3 kuwi. Iki ping 4 iki ya muga-muga mati. Lho. Oh ngeten. Ngene ya Kang. Piye? Ngene iki piye? Aku arep
takon karo Kakang. Heeh, takon apa waton ora angel-angel lho. Iya. Soale aku nek angel ki ra iso jawab, aku ndak wijine nul. Iya. Kakang mbiyen ndek bapak to. Lha cah iki kentir apa ya? Ha yo duwe, kowe iki ra yo duwe wong tuwa to, Semir utawa Semar kae bapakne awake dhewe. Dudu kuwi, sing tak arepke dudu kuwi. Lah sapa? Kowe mbiyen tau urip karo aku jaman biyen durung ana menungsa. Jaman isih jamaning jim nek ora kleru. Wah, kowe kadoan, Truk. Saiki wis taun pira kok ya. Ning aku isih kelingan cepet-cepet. Tur awake dhewe iki bentuke ora kaya ngene iki, Kang. Bentuke kuwi apik, bagus, cakrak, tur ya sigrak. Ya cepet-cepet aku ya aku isih ndek fotone. Apa isih? Coba cocok ora karo bayanganku. Sik. Oh, tak keke yang kowe. Ben dhek percayane aku bagus e. Oh, wis dadi wis ilang. Ilang pisan. Wah ya wis. Aku mau neng Ndorowati. Lho, ngapa? Sowan sinuwun Ndorowati takon. Bapakku ki jane saiki nendi, nek isih urip ki lenggahe nendi, nek wis mati kuwi kuburane nendi aku arep nyekar. Mergo aku kangen karo bapakku sing sak tenane. Padha karo aku Truk janjane. Aku ki ya kangen karo bapak. Ning ora iso kewetu. Lah iya. Heeh. Lah terus Sunan Prabu Ndorowati ngendikane piye? Aku malah geger karo Sunan Mandura. Piye? Kowe geger masalah Sunan Mandura piye? Sunan Mandura nesu karo aku nganti gelutreng. Lho, piye? Iki serampung dong perkara niki. Nek lung rampung gak luruke nang Mandura lho kok maning ngajar adine Gareng ki atos balunge welut-welut apa piye? Baladewa iki. Wis rampung kok. Waduh, kok mau digawe ra rampung, Truk. Gunane apa, Ndek? Kakang Gareng wis rasah kemlintireng wong kowe iki. Kowe iki dikepruk ember bojomu ora wani wangsulan kok. Dadak nantang Sinun Mandura bareng. Terus Sinun Ndorowati piye? Aku dijawi ngene iki. Petruk, nek aku ditakoni bapakmu ora ngerti. Ning kowe kuwi duwe wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, ya kuwi Gareng. Lah, Gareng kae takonono, bapakmu ki sapa, saiki lenggahe nendi. Nek Gareng ra ngerti, sakarmu, arep kapak-kapake sakarmu kuwi tak lilani ngono kuwi. Sing ngono-ngono iki sapa? Sinun Prabu Ndorowati. Wah, upama nang kene lak unek-uneke tenan. Upama nang kene ya ora ana kok ya ora bakal tak unek-unekke. Lah iya. Terus aku tak takoni bapak ki jane sapa, lenggahe nendi. Ora mau-mau. Nek kowe tekan kene mau-mau ra paling 5 menit pentase iki rampung ta, Truk? Sasa dalak ketayalan tekan kene. Nek ngono Kakang ngerti. Wah, ora. Ah wong ora kok dadak ngono. Malah justru aku ketemu karo kowe iki ayo dirembug bareng-bareng. Bapak kuwi sapa? Lenggahe nendi? Nek takon Bapak Semar mesti kecengkok atine. Wong Bapak Semar kae wong tuwa sambungane awake dhewe. Lah terus ngene bae. Ya munggah ning kayangan yo. Munggah ning kayangan. Numpak apa? Becak men mumpluk. Mabur. Wah, wis goblok ora. Kayangan ki dhuwur kono. Oh, to. Wis tau rono. Wah. Durung. Anggere guyu kok mesti urung muni ora lho. Mulane ayo digoleki. Lah iki nek nganti kleru kayangane Yamadipati jabut nyawane. Ora ngerti alamate. Oh iya ya. Ah iya. Dodok-dodok kayangan sapa iki Yamadipati bedengus kuncine goleke ceklik-ceklik modar kabeh. Terus apike nendi? Neneng kayangan apike ora jeneng Suralaya, kono kayangane pirang-pirang. Nggone Bathara Brahma, nggone Bathara Indra, nggone Bathara Basuki. Lho, Bathara Basuki isih dadi dewa to? Isih. Wis ora tau ngopit? Ora. Sing dadi dewa. Nang kono engko nek nganti kleru alamate awak dhewe cilaka. Terus apike neng Ngundarandir Bawana rek. Wah, kuwi cocok aku. Ah, kuwi. Neng Ngundarandir Bawana kuwi. Heeh. Ya, kowe dhisik. Mabur, aku mabur. Masalah siji saiki perkarane mian. Apa? Mabure piye?
Oh iya ya. Wah kebak masalah itu lho kita itu iki. Apa piye rasa goleki bapak apa mbok wis ben bapak mudar ya ben ora ya ben. Rasa goleki apa iki mumet lho iki mabur ragat. Ha ta? Urung kok nek salah alamat. Ora. Dipikir lho, iki masalahnya ora masalah gampang lho iki, Tru. Lho, piye? Ning nek kowe karo aku iki anak Semar mesine iso mabur, Reng. Ya iso, wong aku ya tau diparingi aji-aji karo Bapak Semar. Kowe ya wis diparingi aji-aji, ya mung ora tau ditokke. Heeh. Mung ora tau ditokke. Ya saiki kowe karo aku mabur piye carane sowan Sang Hyang Bathara Wenang. Wis, ditetepke ya, Tru? Ya. Lah engko nek Bagong goleki wis men, iki ora suwe kok, Reng. Ora suwe mengko Bagong goleki dikandani, umpama rasa dikandani nek ade lunga. Engko Bagong rasa dikandani nek ade ketemu karo bapak. Nek umpama iso kelakon ketemu bapak. Oh ya, siap. Ya. Saiki ya, Tru. Heeh. Siap-siap toto-toto. Ya. Tan samarmamoring sukma-sukma sinopmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana niat ingsun matek aji bakar tela. Tela tak bakar sore, tak entas tengah wengi. Dasare grine gedhe, telane tela apik, tak entas wis ketok gosong. Tak klothok kulite kemletik bareng tak cokot telane rasane mempur litik-litik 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 telek ming bakar tela kok iso mabur lho Petruk iki penyakit tenan kok. Aku mung kemletik pur. Manggre entek telone modar. Tiba kae mesti. Ya, ora kurang akal. Arep mlaku ngidul buntet ngalor, ora ana dalane ngetan buntu, ngulon kepalangan tembok jeblok tengah. Barengi setan kok. Wah, teloku wutah. Jupuk meneh. Dasare gupak. Gua anu lemah, sokot kemresek ning ketepak rasake. Reng, neneng kayangan ki lungguh ngisor. Wis ngadep dewa kok ngadeg ora disopan. Kosek iki kleru alamate. Kok kleru? Ha iki kok malah tekan paut. Paut piye? Iki lho iki anake sapa yaene iki? Klitian nang kene iki. Hong wilahing. Nolo gareng. Wilah malah ora basa. Pakde polik pombah ngono lho. Wah, iki engko nek nganti kowe disotke aku ora tanggung jawab lho, Reng. Ah piye ta? Kuwi Sang Hyang Wenang. Wenang? Heeh. Bapakne nanti? Kowe iki Sang Hyang Wenang opo tak culek mriwanmu modar kowe? Sang Hyang Wenang ya Sang Hyang Marbudengrat ngono kae. Iki dewa ta? Heeh. Apa wis ana dewa sing dewasa apa piye, Tru? Ah ya ana ning kuwi iki pancen dewaning dewa. Aduh, sewu-sewu kalpatan. Ing abdi tadah wadana pukulun. Mboten ngertos babar pisan bilih paduka pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Mboya apa-apa. Ingkang mboya sinten sinipun?
Ha iki nek ora tak ajari sik iki. Piye ta Truk iki bahasane piye ta iki? Aku ora denger ya. Kowe kira gelem nang ngarep kok. Mbuya iki ora. Oh. Mbuya iki ora. Heeh, nek dewa iki nek nyebut kowe engko dheke muni kita. Kita. Heeh. Kiye to? Kita. Oh, kita. Kita. Nek Jang Hyang Bathara Langkung nyebut awake dhewe iki ulun. Oh, siap. Siap ngono wae ben dong kowe. Heeh. Aku tuwa nang ngarep oke. Nala Garing. Wonten timbalan apa kulun? Apa wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa ulun timbali. Inggih. Sababipun ulun sowan ngarsa paduka kita menika mboten saged kejawi namung badhe nyuwun kamelasan dening kita Sang Hyang Bathara Wenang. Kita merdeka sudah dan bangsa. Luweh Truk kowe ngarep aku radong aku. Lho senengane kita merdeka dengkulmu amoh kira. Nyun pangapunten Bu Kulun. Kang Gareng mboten ngertos tata krama cara kadewatan. Petruk ora dadi ngopo. Nggih, merganipun nggih ya kurang srawung itu niku wau. Lah kula sing kerep ndelekke Sinun Nandara Janaka nek munggah teng kayangan mila kula ya dong mboten kitang sekedhik. Iya Petruk ora dadi ngopo. Nggih. Ana apa Petruk? Sowan kula menika namung badhe nyuwun ngawelasan Hyang Pada Winenang. Kula menika kepingin sanget pinanggih boten kitang namung telung kedheping maninggal pinanggih kalian bapak kula ingkang sampun pinten-pinten abad pisah kalian kula. Mboten kok Bapak Semar sanes. Ning bapak kula ingkang sejati kula lak kepingin wanuh, kula kepingin weruh. Lumrah to Bu Kulun kula menika putra. Lumrah menawi kula menika nggadahi raos kangen dhateng tiyang sepuh kula. Selaginipun tiyang ingkang sampun boten gadah tiyang sepuh ditinggal bapakne boten wonten kemawon kadang kala sok nyekar wong tuane nganti direwangi nangis niku merga wis ora iso ngampet rasa kangene ning ati. Iya. Ulun ngerti. Mlengeng saking menika kula nyuwun kawelasan paduka Hyang Adi Bu Kulun keparenga dinten sak mangke ngrawuhaken dhateng tiyang sepuh kula wonten mriki. Ulun ngerti bapak kita sapa. Wah, engko gek ngapusi terus. Ulun ngerti bapak kita sapa iki takoke tenan. Engko nek ming ditekake dewa sak-sake terus awak dhewe kon percaya ora ya ora ngerti to wong kuwi ya. Meneng to, Reng? Meneng piye? Engko ora omong ya ditakokke. Menawi kepareng bapak dipun rawuhaken wonten mriki, ulun ingkang bakal ngrawuhake bapak kita ana ing kene. Bapak kula niku sakniki temu ndi to? Bapak kita kuwi dadi ganeping dewa Petruk. Wo. Malah dadi dewa? Iya, Petruk. Wah. Ngerti melu bapak, Truk. Wis neng kayangan gleling melu Semar wis blas ora mundhak ekonomine. Saya merosot. Biyen omahku tembok saiki wis karidus. Ha iya. Ya merga melu Semar kuwi biyen melu bapak malah penak. Nah iya, ning ya wis pestine ngono, Reng. Menapa kepareng dipun rawuhaken dinten sak mangke ulun ingkang bakal nimbali kalawan bapak kita. Kita lungguh ning kepungkuran ulun kene, Panakawan Petruk. Oh nggih, matur nuwun Bu Kulun. Salantara wonten timbalane ngadhawuh menapa Bu Kulun? Lah ra apa ta kleru. Wis Yamadipati sing tekan. Wiki wis dianggep Begawan Salantara mergane sandangane entek terus nganggo sandangane Yamadipati. Oh ya wis ya nek ngono paham aku. Heeh. Dadi wayang iki aja dianggep terus bentuk Yamadipati terus bentuke garing-garing kuwi sosok kuwi termasuk manut karo sing lakokke. Petruk Nala Garing. Lamun kita ora meneng ulun balekake Salantara ana ing kayangan. Bola atos iki cilik-cilik. Ming ngomonge kok ra entuk. Apa sebabe kita ulun timbali? Ih, mboten wonten mangertos menapa wigatosipun kagiat araosing manahipun ingkang abdipun Salantara Bu Kulun. Salantara wonten timbalan sumurupa
lamun ana titah pujangga ing munggah ning kayiwangan mongko tambuh babakan Sudarma ora li kejaba mung titah ulun Petruk kelawan Garing atmajaning Semar Badranaya ing kepingin banget sak pejagung sarta ketemu kelawan wong atuwane Duk Rumuhun ya kuwi Sira Salantara. Petruk kaliyan Garing nyuwun priksa babagan tiyang sepuh lajeng kula ingkang katimbalan dipun anggep menawi lare kalih menika anak kula mekaten menapa Bu Kulun? Iya, iku ingkang ulun ngarepake. Nuwun pangapunten Bu Kulun. Selawinipun kula gesang wonten ing Madyapada utawi kula dados ganeping dewa kula dereng nate putra wujudipun lare kalih ingkang nami Petruk kaliyan Garing. Mila menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten nyuwun pangapunten boten nama kula nduwa dhateng kersa paduka. Nanging nyatanipun kula boten rumaos kagungan utawi gadah lari ingkang nami Petruk kaliyan Garing Bu Kulun. Kagat risang kapirangu Harinangka kinempit kampit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati wis ayo truk mulih wae wis ora diakoni kowe karo aku malah keloro-loro. Wong iki nyatane nek miturut capet-capet aku ya kelingan nek iki bapak mbiyen ning bareng di Sinpulun Bathara Wenang ngendika yen iki ana titah loro Petruk karo Gareng kepengin ngawawu Sudarma kok Salantara kok Begawan Salantara mbiyen kok ngendika ora rumangsa duwe anak Petruk karo Gareng mulih wae ya Truk. Mulih wae. Wang ora meneng tak culek mripatmu kowe. Ya meneng. Meneng kok cepet ya men. Ayo mulai wae Truk sik to. Iki njaluk pengadilan sik. Kulun kula mboten trima nek mboten diaku dening bapak karo tiyang sepuh kula. Kono kawan maju kene, ndak balekake wujudmu ingkang sejati. Muga-muga bapakmu bisa nampa pono kawan. Nggih. Den wangsulaken wujud ingkang sekawit eling-eling Sanghyang Bathara Wenang ingkang ngregem purba wasisaning jagat nglai cal wujuding Lurah Petruk kantong bolong duwe Lurah Nala Garing wenteh ana wujuding satriya bagus kalih cacahe kagiat kadrakasan nenggih Sang Begawan Salantara wau. Salantara wonten dawuh sawise titah pujangkara wujud kaya mengkene marajaba saiki titih priksanen kowe nate duwe putra kaya mengkene apa ora? Nggih ngestaken dawuh Bu Kulun. Wah, dalah. Oh. Anakku ger. Aku tau duwe anak kaya kowe. Aku ora pangling karo kowe, ngger kowe Petruk lan Mercukilan. Inggih Kanjeng Rama. Inggih Kanjeng Rama.
Wis malih. Wis malih apa? Wis. Bagus wujude. Waduh ora krasa. Bagus nek pincang ya elek ya, Tru. Ya ora kok kene ngguthik kae bagus pincang. Inggih Kanjeng Rama, inggih Kanjeng Rama. Ola dalah. Biyen kowe tukang maling ampak mbiga ngrampok ngeju. Terus kowe ketemu karo Semar kowe diula-ula dawa ya kuwi kowe apa piye? Inggih mekaten Kanjeng Rama. Apa sebabe dene kowe goleki karo aku Begawan Salantara? Namung gadhahi raos kapang Kanjeng Rama saksamunipun pinanggih sampun marem raos sing manah kula. Ateges paduka tasih ngayomi dhateng jiwaraganipun pun ingkang putra pun Pecruk. Mercukilan kowe duwe pepinginan apa? Inggih Arama. Menawi dipun keparengaken paramboten kepareng mugi paduka Kanjeng Rama pareng barokah supados meningkat ekonomi kula. Sampun ngantos namung kados mekaten tok Rama, kula nderek Semar saya ka tula-tula Gesanggul. Sampun marambah makaping-kaping kula menika mbanjeli nyauraken kreditipun Semar sampun wangsul wangsul. Mila Rama sampun ngantos negaken dhateng kula mugi kahayoman dening menapa inggih menika Rama. Inggih menika kasektenipun Kanjeng Rama supados paring berkah dhateng pun Mercukilan. Mrai panjenengan boten kepareng paringi berkah dhateng Mercukilan, pareng boten kepareng kula badhe gantos nami inggih menika Mertayudan. Ya mengko bakal tak udaneni. Pukulun gandeng sampun paripurna saha sampun tutuk kanggen kula nyawang dhateng anak-anak kula. Mindak dados hujating para dewa sanesipun kepareng kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kaiwangan ya Salantara. Ingkang baku kita wis ngakoni atmaja ya kuwi Petruk lan Garing utawa si Pecruk lan Mercukilan nuwun ngestaken dawuh. Bali marang papan dunungmu Salantara. Iya nyuwun pamit lulun. Yayi Mercukilan, Yayi Dengkul Muatos. Sing kakangne iki aku teluk kowe iki ra kaya aja kleru. Biyen tuwa aku tinimbangane kowe. Aku Pecruk kowe Mercukilan. Ning gandeng nalika ketemune karo Semar dhisik kowe tinimbang aku, mula kowe dituwake. Kowe iku adikku. Oh ngono. Iya. Ning nek wis dadi Garing Petruk aku tetep tuwa to? Iya. Aku emoh nek dadi adimu. Soale kowe cengkilik. Mesti mentok ketak-ketek indasku. Ya ora Yayi Mercukilan. Panakawan sakarone malah kepasang yugya. Kita wujud kaya ngono bisa mbabar katentremaning negara Ngamarta muduna ning wana Krendayana. Nglakonana tapa ngrame sira nganggo jeneng Soma Lelana, Soma Ngerjita, Ngger Petruk lan Garing. Gatotkaca wonten timbalan. Iki yen ora pangling saka paningal batinku, pancen wujuding makunjaran mono ora kasat mripat. Lho iki papan pernaki narya bondo pepundhenmu Pandhawa. Baripun paduka ora Bu. Para coba gunakna daya kekuataning sira anakku bocah bagus. Sarana nganggo aji Narantaka gempuren pakunjaran iki. Nuwun ngestaken dawuh samenika. Iya, tak wenehi lilanggir ngestaken dawuh.
sampun ngembahaken jaya kawijayan parandini boten saged ngrubuhaken wujuding pakunjaran ingkang wujudipun kajiman mekaten. Pun mo wae kok saya nggumun ing atase pakunjaran lah kok madal saka pusaka apa wae. Ya, ora bakal kendhungunku bakal ngluwari marang para Pandhawa. Garukaca wonten dawuh, ayo nderek Punwa paring tindak pundi golek jago nggih Garukaca. Ana nom-noman loro baguse ora jamak. Lah kok cahyane mencorong sundul ngawiyat iki sajake ora bain-bain Garukaca. Mbok menawi ngaten. Yayi Sumanggerjita. Apa Kakang Sumalelana? Iki ana pawongan nitik busanane ratu. Apa iya? Iya Yayi, biasane ratu ki abang. Kuwi rak kertu. Oh iya ya. Kakang Sumalelana. Banjur timbalana upawa nyuwun priksa sapa ratu iki, Kakang. Sinuwun nyuwun pangapunten panjenengan sinten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa Prabu Kresna. Percaya ora kowe? Ngerti karo aku takon jeneng kok wis disebut kuwi nek ora wong pinter ora kelakon to. Panjenengan asring mlebet layang kabar. Kathah ingkang sampun sami prisa menawi kaliyan kula temtu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Gatotkaca. Ora coba. Ingkang ngajeng Prabu Gatot Anukresna. Ingkang wingking Raden Gatotkaca. Yayi Sumanggerjita, apa Kakang Sumalelana? Nek umpama kowe rasah omong piye, Yayi? Ya aja kaya ngono. Kakang Sumanggerjita. Yen cara ngono kowe mung arep pamer awakmu dhewe. Pentas iki kan pentas bersama, Kakang Sumal. Dadi kabeh kudu entuk jeneng ora mung kowe tok. Ngono jenenge egomu dhuwur. Gatotkaca wonten dawuh sing mburi kae kok lucu to. Kae nek diangkat dadi ponokawan ngono mesti apik lho. Lah rak suwe-suwe ngerti to. Apa iya? Iya. Suaramu kurang gedhe. Isane ya semene iki gedene ya semene iki dipeksa ya ora iso. Dipeksa malah halum malah cilaka. Aku njaluk tulung karo kowe ya. Badhe nyuwun tulung menapa? Aku kuwi duwe sedulur dikunjara ning Krendayana. Nek kowe iso njebol pakunjarane, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Kowe njaluk apa wae tak turutin. Perlu kowe dadi ratu mesti tak bedahke negara. Sumalelana ngestaken dawuh. Gatotkaca wonten dawuh. Kok ana sing aneh ya? Anehipun sing mburi kae mau ki le mlaku alus ki jebono sikile sing kiwa diseret. Bareng wis liwat saka aku terus pincang ki. Kemudian sing mburi ae lho. Mengko gek-gek, wah panjenengan sampun ngantos lajeng gadah panyangkraba ing mboten-mboten saenipun lari kalih menika saged bedah pakunjaran menapa mboten. Ayo ditonton Gatotkaca sawawi kula dherekaken kok. Nalika semanten sigra cancut Taliwondo. Sang Bambang Sumalelana Sumanggerjita eling-eling ki nantenan kasekten dening Sang Hyang Pada winenang.
wujuding pakunjaran gen grayang dening Sang Bambang Sumalana jebol lawanging pakunjarane jaring pakunjaran wenteh nenggih Sang Hyang Bathara Kala anyaut nenggih satriya kekalih mlajar kapianteng Melayu ayo amuk kabar sedatining wujud Cinaka Sang Hyang Bathara Kala nenggih bali asal mula bukane iku ora petuk kantong bolong mati kowe. Semare koden prayitna semuri reseka balik ngapa iki asem e meng keturan 5 menit ta Tru ha piye wah jan wis dandan ngrekoso dilayangi kurang 5 menit ayo wis bapak ge maju Bathara Kala kowe wis kok ngendi wis to engko tak critani oh iya engko nek karo mulih nek Yojo critanono ya ya Semar Putranaya Bathara Kala kowe arep wani karo aku apa piye kowe arep wani karo aku apa piye tak wacake caraka balik ora kobong waduh mati aku Semar Petruk Garing Bagong Minggira sipate mbarat men padha semingkir aja nganti ganggu gawe katentreman negara Ngamarta